Siji, loro, telu, Mas. Apa kuwi iki apa? Gila, yang pertama oleh meja rias, ya toh. Heeh. Ya ada skincare. Kene nih ya nek, iki yo komplit laci-laci iki ngisore selik lho, Mas. Apa wi apa wi? Iki gak dadang kok yo Oh, nggih ada. Yo kena. Heeh, heeh. Wi, Komplit sak kursine. wah mbok wae bonusan kursi. Heeh. Iki kok nek kocone Mas Uki ora tak pasang iki. Oh, batinku nek gak mbok kei kaca masang kaca dhewe aku. Ya, kok yo sing enek pilihane, Mas. Kan sofa. Heeh. Engko ada sing bunder, enek sing minimalis kotak. Oh, iso milih. Terus gurimu wi apa wi? Lagi Gurimu wi. kedua. Apa wi? Kedua ki jenenge lemari gerabah gak ada perabotmu. Oh, enggak ada boneka-boneka barang ya? Boneka kena biasanya perabot iki gelas, piring, mangkok Mas kayak kene. Gitu aku nyepaki dayo-dayoe panjenengan iso niki. Sik Mas. Tak bukake Mas. Yuk bukane piye ki? Sik yo. Nah, ini niki Mas, gitu. Wah, ya serit sak jerone bae. Full kayu jati. Full kayu jati. Kayu jati nek gak jati balekno. Bah seneng aku nek bakul ngene iki. Yang ketiga, Apa ketiga? lemari pakaian. Oh, ada Ada gombal. dua pintu tarik kompleks dengan lacine iki, Mas. Model laci iki. Heeh. Nah, iki jerone lho. Sebelah kene kok gantung, Mas. Enek gantungnya enek sapil iki. Iso Oh, custom jerone. Oh, custom ki apa to, Mas? Custom kok njaluk full sap full gantung ya iso. Oh, request to. Heeh. Walah. Regane murah, Mas, telung barang ya. Piro kuwi? 4.300.000 ae. Tenanan pora. Ini gratis hampir bayar COD. Bayar setelah barang sampai Yo, ngono gak kan. atik DP Mas Ya. Gitu, gak atik DP kok gratis hampir dari Jawa Timur, Jawa Tengah, daerah istimewa Jakarta dan Madura tak gratis hampir sampai akhir Jamban. Bah cocok iki. Ya, Cara pesennya piye? Cara pesen gue bio profil nomor BA nang bio nang di Medin Furniture. Wes ngono ya Mas, matur sembah nuwun.